Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. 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 Barokah, barokah, barokah. Allahumma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Buah duku buah anggur, wong sak bulu panjang umur. Amin. Buah duku wadai tampah, wong sak bulu kabeh barokah. Amin. Onok tampah tinggu wadah terasi, bulurah kebak rejeki. Amin. Kapolsek ra usah, Pak Dan Ramil ya ra usah, apa meneh Bu Camat ra usah, ben nanggap dhewe. Kelurahan iso nanggap kira nek kecamatan ora opo. Kala wingi kula ten desa paling pucuk, panitiane lek ngendika lek ngabari kula, Pak Kirun ten Sambit. Tak Sambit nek tak kira nek cedake sotone yutemu wa piye ngono. Sambit rak cedak. Lah kok jek munggah ten pundi Pak Kapolsek? Gajah. Gajah. Ya Allah ya Rabbi, dalane kaya obat nyamuk. Oh iya lo budale lo ndralah. Budal kula mriko niku ya dibarengi Pak Polisi, Pak Kapolsek, jere munggahe angel bareng Bu Camat, mulih ya ditinggali. Kebangetan tenan kowe ndan gek iki ya. Mbok ya dinteni apa piye ne diumbar ne aku ceblok ning dalanmu piye. Wis matur nuwun Bu Camat. Salam dumateng para alim ulama, para kiai, ibu nyai ingkang kula bekteni, Bapak Haji Bu Hajah ingkang insyaallah sedaya barokah, para tamu sedayanipun, dulur-dulur kula sing ten bulu sedaya ingkang insyaallah dipun tresnani kalian Allah Subhanahu wa taala. Benjang pikantuk syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedaya selamat fitinya wal akhirah. Allahumma. Allahumma. Gumun setahun jembleng serendeng. Jembleng serendeng gumun setahun. Kok dengaren? Wong bulu nanggap aku. Nek gak lurahe Sudarwati ora mungkin iki. Lurah wedok ngene iki lho nyenengne tenan. Ngerti karepe masyarakat, butuh hiburan ya tanggapne Kirun ngono. Angel golek lurah ngene iki. Lurahe saiki angel ngelu nang sirah. Lurah ki ngelu nang sirah, daerah ngen kula bengkok ra patek garap, tapi wong buwuan petanggon setina mumet lurah. Milani pun dongakne Bu Lurah kuat selamat tetek tanggon nganti akhir jabatan, luar biasa barokah bareng masyarakat bulu. Allahumma. Allahumma. Sak Ponorogoe pomo lurah ki gelem nanggap ngene iki neh. Wah tenan. Barokah tenan.
Waya maghrib dango ngaji menyangkali nyangki ngotimbo mupung seurep nanggap pokirun lan campur santri insya Allah nek mati munggah swarga. Allahumma panjang umur yuk, panjang umur kang suwi Bu Camat kulor yen duwe kanca Pak Camat wonten mriki. Oh alah Pak Manap Abdul Manap tahun piro sering tanggapan toprak ngampek sawu ngampek tugu desa desa bareng kuwi buar saiki sak yaine renek wong nanggap ya alhamdulillah sakniki nglayak mawon dados kula niku sakniki digoleki wong Ponorogo mengke nek wis king lembean mriko munggah parang parang idul Mategal Mategal Sampung Mudun Kunti Kunti Sukorejo Sidodadi Sumorata Ngulon Serandil Buadekan ngampek kakenti kembiting pondi kae Buablas balik neh Sumorata ngidul ngumpul Balong Balong Karangan Trunongkorejo Sidorejo sampai mengke rono Balong Nailan Nailan galak galak rono derojo balik rono bacar bibis munggah ngampek ngerayun ngerayun bawasan bawasan mudun selaung rono apal aku mendring bian mubeng darah Ponorogo piantun Ponorogo niku luar biasa barokahe alhamdulillah alhamdulillah milanipun matur nuwun sanget dipun timbali mriki. Insyaallah nek lurahe tetep iki engko iso uga bentahun lho aku rene. Wis rasa pensiun lek dadi lurah blurah. Engko ya ketoprakan, ya ludrukan, ya apa sing penting masyarakatnya seneng cocok apa cocok? Seneng apa seneng? Pomong ngeten iki bentahun pas bersih desa apa Agustusan setuju? Blurah ditindak lanjuti Bu. Suara rakyat itu suara Tuhan lho Bu. Tak enteni we Bu Camat. Calang apa piye manjeri sisan? Apa sampean tak panjeri? Atimbangane ra nanggap ben nanggap tak panjeri sikno. Panen apa mriki? Heh? Jagung. Dhele bosok. Jagung. Pangan uler apa piye? Ngono. Ngono. Piye pekarane apa? Anu dilene pangan uler. Jagung. Sak kilo iso pira jagung? 3000 to? Nggih alhamdulillah biyen jagung mudun regane terus kalian Pak Presiden Pak Jokowi dipun apa wonten kebijakan saking pemerintah bahwa standar harga jagung kudu 2800 apa 2500 ngoten. Jagung malah regane nglebihi nglebihi rega nasional. Maune ya kurang sae. 1000 apa 800 sakniki iso ngampek 3000 nggih ta? Iso 3000 punjul padahal ukuran harga pemerintah namung 2500 apa 2800 ngaten. Milanipun matur nuwun ten Pak Jokowi ada patokan harga jagung yang dipatok pemerintah harus 2500 lebih. Allahumma. Ngono ya cek enek petani jagung sing nah iso yo ngampe 5000. Lah kok nek ngampe 5000 pakane pakane kewan regane dadi larang. Sementara petani jagung iki waras, regane iso larang, sementara harga pakan ternak larang genten diamuk karo peternakan. Milanipun imbang. Alhamdulillah Ponorogo kuwi ora enek wong unjuk rasa ora enek. Apa meneh wong bulu? Wong bulu ki ayam-ayam. Beras larang ya karepmu. Gula larang ya karepmu. Ora mikir. Jakarta beras mundak geger. Daging mundak geger. Bensin mundak geger. Wong bulu ra ngreken ngono kuwi. Nggih napa nggih? Kok yalah aku pula pedat-pedot iki bekanu batune entek. Anu sing nganggo anu nduk sing nganggo kabel. Iki engko nek nganggo iki lambeku bolak-balik mru. Halo. Santerno batu muntak iki lho, Dul. Nganggo kabel iki, ayo. Ayo benakne sik.
Mike walu sing mati 6 lho. Halo, nah, iki sik ndelok menawa nek batune. Kula niku sok ten pasar Jetis. Pasar Jetis nggih pasar kota petuk wong bulu wong dino tak tekoni gampange. Nuwun sewu Bu, daleme pundi bulu Pak Kirun? Badhe tumbas nopo? Gula. Terus e gula mundak to Bu? Ora ngreken Pak Kirun. Gula mundak ya ora mangan legi ben gak kena kencing. Leh mutusi lho penak. Jadi daging larang ya sak kilo sak sanu. Sak kilo kok 150.000. Ora mangan daging ben gak kena darah tinggi. Wong desa ni syukure wonten ngoten. Sing terakhir uyah jere sak kilo sampe 40-30. Petuk wong bulu tak tekoni yo jere uyah larang. Ora ngreken Pak Kirun, upele wong sak omah wis asin. Artinya selalu syukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Dindingane Mas, dindingane Mas, dindingane. Nggih, dandang kula e, pepelinge, pepeling sik. Niki mengke bare jam pinten? Jam 12 napa jam 11? Kuwi piye kuwi, Bu? Njaluk jebar subuh kuwi piye? Khusus wong wedok sing nyauri jam 1 kuat. Bu, jam 1 kuat. Jam 2 kuat. Jam 3 kuat. Aku ora kuat. Wong wedok ya ngono kuwi, Kang. Dheke sing nang ngisor kuat. Kuat, sing nang dhuwur tele-tele goblok. Sing nang dhuwur panggung kuwi lho daraki apa ngono. Wasitati. Palarno Mas Hari tak baleni ne. Wasitati. Kang para winases. Ngelingono urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakarti kang ngedoh kentumindak mungkar yakti urip manggih tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin hadada ma bismillah isolatan daimatoh bitawang mimuhilai atau boati ikulimoy maca Quran sakakane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping lima pikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah bisa bayi Allahumma
sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadi ada dama bismillahi sholatan da'imatan bitawang bimukilai Allahumma salli ala Muhammad. Mubeng mulai kala wulan November. Kala wingenane kula taksih wonten Palembang, bablas wangsul wonten tlatah Kendal. Tlatahipun Mbah Dimyati. Wonten daerah Kendal, Kaliwungu, bablas Sidoarjo, tlatahipun Gus Ali Tulangan Ali Masuri. Dek dalu kula bali malih ten Semarang. Kiwa tengenipun Yai Habib Umar Mutahar wonten Mijen Ungaran. Dalu niki mriki sesuk tlatahe Mbah Mudhofar Maksum almarhum wonten Blitar. 12 melih Mojokerto. Tlatahipun Yai Karni Ilyas 12 melih wonten Pati. Mauludan mauludan mauludan. Dulur saya suwe piantun muslim mangertos bilih gesang wonten alam padang awit kita pinilih kalian Allah subhanahu wa ta'ala pinongko umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah sampean kali kula bejo bejo banget dadi wong Islam sing manggon ana Indo sampean bendino ndelok TV ten koran ten medsos Islam ingkang wonten kiwa tengenipun Syria, Suriah, Mesir, Afghanistan, daerah Libanon geger saya ini rawis-wis Turki sopi sampean bayangne Suriah kanggone wong Ponorogo wong Jawa ISIS kira adem to nek neng kono ISIS panas nek neng dindukan Jawa ki jenenge ISIS kira silir-silir adem neng nek ISIS neng kono iso panas berita nembe hangat-hangat niki ten Mesir Jumatan bom ledos duwur 350 nyawa wong sing mati kebledosan bom mongko dina Jumat. Kisruh gak wis-wis. Lah sakniki mpun pinten-pinten taun niku para ulama. Para ulama saking negari mriko daerah konflik sami ten Indonesia. Jujuk wonten PBNU, jujuk wonten PP Muhammadiyah, jujuk wonten gen pondok-pondok ten Indonesia. Kata sing ngaji wonten mriki ngaji wonten Habib Lutfi Yahya, Gusdah Gusdin, Ploso, Lirboyo, bodho ngaji mriki mung tekon. Kono ki negara Islam pondok Islame kok padu. Indonesia Sabang sampai Merauke 350 juta penduduk agama Islam neng kene kok iso adem tentrem renek konflik Islam yang di sini kok iso ngerangkul dulur-dulure kabeh iki rahasiane apa wong mriko bodho ngaji mriki pengen kaya Indonesia. Alhamdulillah kenapa Indonesia bisa ayem tentrem, kenapa muslim di Indonesia bisa hidup berdampingan, karena Indonesia punya Pancasila. Bu, punya Pancasila. Satu Pancasila, dua Undang-Undang Dasar 45, empat Bhinneka Tunggal Ika, lima NKRI harga mati. Itulah Indonesia. Beda-beda, enek sing pesek, enek sing mancung, enek sing ireng, enek sing kuning, enek sing sipit, enek sing belalak. Tapi Sabang sampai Merauke satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indo. Niki ajaran Kanjeng Nabi Muhammad yang perlu penjelasan cepeng. Kanjeng Nabi dipun lairaken
Allahumma sholli ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Gusti Kanjeng Nabi lahire ono dinane Isnin rolas Maulud taun ingkang ibu asmane Siti Aminah, ingkang romo asmane Sayyid Abdullah. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Bulurah perangkat bulu rakyate mulutan Kanjeng Nabimu supaya uripe kathah ridho kathah berkah. Insya Allah jamaah sedaya nampi benjangipun selamat dunia selamat akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Islam podo, Islam podo padu, bom-boman Indonesia ayam tentrem arep campur sarian ayam ten riko bu pak. Hari ini arep lumpuk wong limo ora wani karena tidak ada tentrem. Ar grombol-grombol wong 10 gak wani apa meneh 100 karena takut adanya perang berkecamuk. Tapi Indonesia ar mlumpuk wong 100 dame, wong 200 dame, ar campur sari dame, bal-balan sepak bola dame, ar istighosah dame, ar sholawatan Gus Ali Gondrong dame, ar Pak Anom Suroto wayang kulit dame, ar Pak Mantep dame, ar dangdut nyu papala dame. Arep jarang goyang, jarang goyang dame. Karena punya panca. Sampean pengen Indonesia digawe kaya Suriah gelem? Gelem geger kaya Suriah. Ora gelem mulo saka kuwi, ayo tetap berpegang derek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing tresno dengan sapa ae, sing nyebar akhlak, sing rahmatan lil alamin. Allahumma rasa padu ayo sing rukun nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Bareng bulurah bangun desane Allahumma. Allahumma. Aja ngantek nek canom kemong Pak Kapolsek ngendika ngewehi dhuwit anak ki ya oleh, tapi nek kakean ki ya ora klak. Delok umure SD wis tukok di sepeda motor anyar. Mongko rung duwe SIM. Engko marai nabrak tiang listrik terus sirahe bendol sak bakpo. Ngono. Matur nuwun Pak Kapolsek. Ngene mriki ayem tentrem, Pak. Nek kula nggih petuk Pak Kapolsek ku arep petuk wong loro arteko aku. Gunane sabuk pengaman ki apa no arteko niku. Lah kula nggih tengkel ponan kula. Jak numpak pesawat le sabuk pengaman dicop gole. Perhatian-perhatian, naik pesawat ku kan jamel sabuk pengaman ngoten lho, Bu. Lah kok ya mau nganggu, ciri nek pesawat ciblok ya mati ya. Nganggo sabuk pengaman nek pesawat ceblok ya mati. Wingi nyopir ya nggonen le sabuk pengaman. Halah nek tabrakan ya mati ya. Ngene iki leh nerangne piye ini. Aku ritekok Pak Kapolsek iki gunane apa sabuk pengaman. Delalah kok kula nggih duwe jawaban. Ngene lho le sabuk pengaman ki ora nggo ngamanke nyawamu, ora nggo ngamanke uripmu. Ning tetep nggonen arep nang ndi nujik sore ya.
Masa anaknya wis jualu adik enek. Nah, hati-hati, kita mulai kena. Kuncinya ndur lawang nih. Ya ini kok ispamitan, jin. Wis tak jaga nih, sumpen gak nanggap, wih mulai seok. Sabuk pengaman dinggo ke orang gue ngamannya urip murah, kulo ngantos ngoten. Lah dinggo apa Pak Le? Ya gampang nek kowe tabrakan mati lho, mayitmu gak keluyuran rono-rono. Tetep neng kursi kono. Lah ngomongi angel iram lho bocah saiki diomongi. Sing bingung nih ya Pak Polisi yang kulo wingi ten lampu bang ijo ku ya bingung kok sepeda motor. Tulisane ini lho peraturan iki piye ta? Belok kiri jalan terus. Tapi aku ikon neng di ini loh. Pas tulisan belok kiri jalan terus loh. Aku ikon jalan terus, apa kon belok kiri? Bingung Wendan, bingung aku ya. Belok kiri jalan terus. Ki sing tak nut ki lho sing di ini. Akhirnya kula yang ngomong neng wong-wong wi karepe ngene ngiwa karepmu nengen karepmu. Sak karepmu dhewe wong numpak montor ya aneh wong sakniki lucu-lucu. Pamane ngenteni ceweke kok gak teko-teko ya bareng teko rak ya jak omong-omongan. Bulurah kok dereng rawuh ya bareng wis rawuh terus jak ngobrol. Nek wong numpak montor abang gak ndang ijo-ijo to ya. Bareng ijo tinggal ngalih. Mbok ditunggoni. Kok randang ijo-ijo ta ya kok abang suwi men bareng ijo kok dek ngalih. Nyapa gak mau tunggu ning ngono. Nggih kula sridiki kula gatekne man wong nyumet mercon iki ya bingungne wong. Niku lho wong tuku mercon ngoten. Piye iki? Tuku mercon iki sing dipek mbledose to kan. Sing dituku kan dhuwur mbledos. Kok tuku cilik disumet tis dilokne kancane. Apa kuwi ra banter cilik? Gelo atine tuku gedhi lho. Iki rungokno iki. Tuku mercon sing dituku rak mbledose. Lho bareng mercon disumet sing gedhi mbledos, kok tinggal ngalih karo disumpet kupinge. Lah kuwi karepmu ki lho piye sing mok tuku ki apa mbok ditunggoni? Kemal lho tuku kaya ngono kok mbledose ning dhuwur malah dhek ngalih. Mbok diarahne ning kene dhuwur. Anak-anak, insya Allah sampean kula sedaya seger waras, amin. Ceguk-ceguk ngalio, ceguk-ceguk ngalio neng. Batuk, tombo teko loro. Balik neh loromu. Tombo teko loro lungo, ruh alamatin balik neh. Sing apik yo, anu teko obat loro minggat. Teko obat loro minggat. Tombo teko loro. Ora sambali oh ngono lho. Sluman-slumun. Sluman-slumun. Ceguk-ceguk ngalih neng batuk. Niku donga napa donga? Donga ta niku wong biyen nek donga ora penak ceguk-ceguk ngalih neng batuk. Kok iso njumuk kloso terus didilat templekne kene lho. Ngono kok. Ya mari iki wong biyen. Saking yakine le donga ceguk-ceguk ngalih neng batuk kloso dicuwil. Mari. Nggih napa nggih? Weteng mencret ngene godhog-godhong jambu dikemah lolohne mari. Awak panas cukup kunir karo diparut weni apu, weni madu dirombekne mari. Wong biyen mripat rembesno gampange dong suruh dikum tetesne mari wong biyen. Anyang-anyangen iki lho. Saiki digolekne obat ngalur ngidul biyen ya cukup karet ditalekne kene. Nggih napa nggih? Ki obate wong Ponorogo Medion padha enek ra kloso. Kloso mendong talekne jempolan, kono kok ya mampet. Lah kula pikir niku nek cara wong lanang naleni jempolan niku rak karepe naleni mriku niku. Mas, iki salonmu ki kakno to Mas ekone ilang ana banterno neh. Nuwun sewu. Nek wong lanang, ya ta? Merang ditalekne rono karet talekne sugestine kira naleni kuwi mampet lho wong wedok kok melok naleni
sing mok talene apamu? Ning mergo yakin iso seger waras. Allahumma. Bu, sedaya munggah suwak. Oh, walah Mas, Mas. Aja mok uwek kae to, aja mok uwek kae. Ayo, anu apa ki? Ekone ilang ana, volumene banterno. Tak ganti kabel aku. Halo. Tambahi volumene. Giat nih, lunas-lunas. Sedaya pikantuk rahmatipun Allah munggah swarga kabeh. Allahumma. Besok ora kena siksa kubur, Allahumma. Ora kena lagune Idalaila. Apal apa, Bu? Suara rintian, suara penyanyi rasa melok. Ustadzah rasa melok. Suara rintian banter, Bu. Suara insan yang berdosa. Iku iso hafal kabeh to, ketara nek penggemari kesayangan pian. Penggemari Dalaila. Suara rintian, suara insan yang berdosa. Oh, menjak tindak yai jin darakan yai. Alhamdulillah, wis sepuh ya ini. Aku besok yang ini ki seger waras. Hancur lebur tulangnya serta hangus. Hancur lebur serta hangus tubuhnya. Kok apal kabeh? Weh, kowe tur ngarep gak tanggapan kene weh. Lagi sing hadir iki bekas penyanyi dangdut kabeh. Hancur lebur serta hangus karena dikempit Yumi dan dikempit ngatemi boneka cantik. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hatiku gembira riang tak terkira mendapat berita kabar yang gembira. Tiba datang dari India membawa boneka yang cantik cerita sayang. Boneka cantik. Yen duwe-duwet nggo amal jariah. Alhamdulillah. Saire diganti ya. Boneka cantik. Yen duwe-duwet alhamdulillah. Kemana kau sayang tujuan kita pergi bergembira. Malam ini bergembira, malam ini terserah padamu kemana engkau mau. Bilang dulu sama ibu, bilang dulu sama ibu. Ceng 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 ceng. Iki mbak no lagu nek dicakne saiki urip saiki jos lho Bu. Khususnya cowok-cowok, cewek-cewek kuwi. Nek pacaran nganggo lagu iki, cowoke moro ning gone wong tuane cah wedok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus kemana kau sayang tujuan kita pergi bergembira. Malam ini bergembira, malam ini cewek emoro. Terserah padamu kemana engkau mau. Bilang dulu sama ibu. Artinya kowe nek pacaran arek nang diae tareno wong tuwek. Krungu. Cowoke ya taren karo wong tuane, cah wedok ya ora geleman.
Terserah padamu kemana engkau mau, bilang dulu sama ibu karpe jenose. Ora koyok saiki montor ning ngarep ratan. Halo Beb. Beb. Celuk bebek. Ceweke ya bro. Pamit. Bilang dulu sama ibu-ibu, kula badhe medal kali Dik Ida sauntawis. Iya ya Le, sing ati-ati ya Nduk. Aja bengi-bengi saurunge isak ndang mulih. Kuwi akhlak. Dadi budal ki wong tuwa tetep ngweni pepeling, ora kaya cah saiki. Halo Beb, budal Beb, mboke nang ngarepan. Bu, halo, dadah. Reng, lah kok mboke ya alhamdulillah, alhamdulillah, anakku payu. Kucluk. Insaplah wa he manusia. Mut dunia naungan tuk makhluk cip luar biasa bulurah rakyatmu ya ampun ayam ayam payuh mau blohong mau blohong rakyat sampean seneng hiburan bulurah dialah pengasih kepada semua insan. Tolololinut tarik pati insaplah manusia jika dirimu berdosa dunia hanya naungan untuk makhluk ciptaan Tuhan. Dengan tiada terkira dunia ini kan binasa, kita kembali ke asalnya menghadap Tuhan yang Esa. Bareng Bu, dialah pengasih kepada semua insan. Janganlah ragu pada keagungan betapa maha besarnya kuasa sealam mesta. Siapa ngabdi berbakti pada sentosa selama-lamanya di dunia dan akhir masa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tung keripit Pak De, tung keripit Pak De, sakpira. Siapa bu lagu iki Pak? Tung keripit, he, he tulang bawang bila bibir terkikit. Apa le? Tong keripit, hei, hei tulang bawang bila bibir terkikit sakit bukan kepala. Tong keripit, hei, hei tulang bayar bila bibir terkikit sampai domble kayer kayer. Yen aku nonton dangdut seneng atine. Patuk arek wedok sing ayu rupane tak jual jawil kleru mesembae bareng tak rangkul kleru mbok diku dhewe. Tung keripit he he tulang bengkong bila bibir terkikit sampe dumle gak kena ngomong. Deng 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 deng.
seweneng wong kene. Alhamdulillah, matur nuwun. Iki jaman-jaman edan sing seneng arek nom-noman petuk pacare gak gelem salaman asing penting tondo kecupan wong modele Joko saiki nek pacaran nok kandang sapi ora ngerti ana hansip patroli bareng digetak katoke keri. Wasak. Tuku jambu legi rasane. Buah stroberi, buah tomat, rapi ayu larang regane duwe bojo penyanyi Maraya Samurat. Astagfirullah. Dalu niki pentas opera campur santri. Lampahanipun Randa Lukojoyo Raden Said jangkepe Wali Songo Sunan Kalijogo niki mengke. Wonten sing sok critakne nek Raden Said iki bekas perampok, bekas maling ngantos dadi Sunan Kalijogo. Bareng kula telusuri menika janipun mboten. Wonten tlatah Tuban onten nuntran-nuntran Branda Loko kalian Joyo putra Bupati Tuban Wilotikto Raden Said gelisah cermin daripada anak bu anak desa cermin dari anak bupati yang selalu perhatian pada rakyatnya. Bapake bupati dek ora sombong, bapake dadi bupati dek ora takabur. Melihat rakyatnya selalu diganggu adanya untran-untran Banda Loko Joyo, Raden Said turun ke desa golek sarang iki ning ndi. Ketemu sama Loko Joyo, ya jenenge anak adipati nyamur laku, Loko karo Joyo kalah. Bareng Banda Loko karo Joyo kalah, pesen ning Raden Said, Raden kula menika diwedeni tiang seluruh Kabupaten Tuban supados tentrem jeneng kula panjenengan agem, mula katelah Raden Said ya Lokajaya. Delalah anak buah Lokajaya gak nrimakne tetep gawe untran-untran ning Tuban. Ana salah wijining rakyat kawula meruhi nek Lokajaya ki ya Raden Said, Raden Said Lokajaya, padahal dudu Lokajaya Raden Said, Lokajaya Lokajaya tinggalane sing ora trima karo Lokajaya wis manunggal karo Raden Said. Maknane najan anak adipati tetep gelem mudhun ning desa campur kawulane kaya bulurah bulu, najan dadi lurah tetep bersatu padu dengan rakyatnya untuk membangun desanya bulu supaya maju dan makmur. Allahumma canom gelem mlebu ning desa nangkep panane Branda Lokajaya, maknane generasi muda kita, masyarakat kita jangan menyerahkan ketentraman, kedisiplinan sis kampling aja mok serahne Pak Kapolsek, Pak Danramil, TNI kita, polisi kita itu jumlahnya terbatas. Supaya aman kampungnya, tentram kampungnya, keamanan terpadu bersama-sama untuk menjaga ketentraman, jangan takut dengan polisi, jangan takut dengan hukum. Kalau Anda jadi polisi pada pribadinya sendiri-sendiri, gelem tertib, gelem sadar adanya hukum. Cocok apa cocok? Raden Said akhirnya difitnah, diusir karo bapake nganti ketemu Majum Ibrahim ya Jeng Sunan Bonang. Lakone niki mengke mriki ngoten. Sing teko tengguri niku bintang-bintang tok. Saking siswa budaya Tulungagung Ki Sentot Haryanto Wilotekto mengke dapukane. Cak Mondol, Cak Sin Slendro dadi wong desa. Brandale pemain ketoprak saking JTV. Cak Joko Klenteng kali Cak Gambleh
wong sugih sing sombong diperankan joklitik. Dalu niki enten. Enten Cak Yudo sing sakniki ten darah Blitar laris. Gawe paguyupan payek maniak niku. Niku. Gawe paguyupan payek maniak niku. Cak Yudo enten. Cak Sasmita enten komplit. Kowe ndang mlebu Din, kowe dandan. Niki mengke sing dadi adik Raden Said Rasawulan. Lah sing kalih niku kok ngisor neng kono ya. Kowe nek tekan taman barang ngono, mengke dipirsani ya paling ora mengke bare ya jam 11 lah. Kowe kok cerewet urunan pira neng kono kowe sing. Kuwi lho ya Yuginah kuwi lho. Lah dialah. Mantap, oke. Jam 1 kuat. Awet urip, mantap iya ya. Iya, iya. Iya. Iya, ate kaya Bu Susi Suanu ta Puji Sastuti. Kaya menteri kelautan ya ngono. Beres yo, pokoke engko sak wareke pokoke ngono. Emang rek kowe ya ora gelem joget ta lho. Ngono. Wani pira wani tak sawer kowe nek wani? Selawe. 100? Piye? 500? Dua mbuakmu piye? Malah njaluk sak yuta aku basakno dadak ngono. Oke, kita pirsani pagelaran ketoprak campur santri dalu punika kanthi lampahan Branda Lokajaya Raden Said Sunan Kalijaga. Monggo dipun pirsani ingkang wigati gotong royong guyub rukun hikmah Maulid Nabi. Kita bersama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk cinta kedamaian, cinta kebersamaan, cinta gotong royong untuk meraih barokah, barokah, barokah. Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo kita pepeling. Ayo, Dek, tarik yuk. Monggo katuran mirsani.